Nah, oke yo guys yo, sekarang kita ngonten di sore hari yo guys yo. Wah, iki aku ngejak 3 pembarong Fahri and Ridho, 2 bocil dan 1 Mas Ridho yo guys yo. Ada bocil-bocilnya Fahri and Ridho. Iki aku nggawa 3 barungan Fahri and Ridho yonan yo guys yo. Macem-macem ki barungane iki yo guys yo. Nah, oke. Saiki tak kenalno sing main sik. Ayo Mas Rizky. Rensik Mas. Perkenalan sik yo. Ayo. Halo guys, nama saya Ridho, kelas 1 SMP. Nah, ini ada Mas Ridho yo guys yo, kelas 1 SMP. Nganggo barungan apa iki Mas Ridho? Putih. Ada Mas Ridho pakai barungan macan putih. Ayo Mas, iki Mas Rizky iki. Ayo Mas, rene Mas. Nah, ayo kene. Nah. Halo guys yo. Halo guys, nama saya Mas Rizky, kelas 1A, pakai barungan jamang biru besar. Nah, oke yo guys yo, ini ada Mas Rizky guys yo. Nah, pakai barungan jamang biru besar. Barungan Mas Ridho guys yo. Ayo. Halo guys, nama saya Mas Fahri, kelas 2 SD, pakai barungan tembak kuning. Nah, ini ada Mas Fahri yo guys yo. Pakai barungan apa Mas Fahri? Tembak kuning. Demak kuning atau kucing kuning yo guys yo. Biasa guys yo, Mas Fahri mesti nganggo barungan sing enteng-enteng yo guys yo. Yo, soalnya di isuk wis ngonten guys yo. Sing abot-abot dik mau. Wah, saiki yo sing enteng-enteng. Gantian yo Mas Fahri yo. Nah, ayo. Ayo Mas Rizky. Wayahe main yo. Nah. Ayo bendang persiapan. Ayo Mas Fahri yo. Mas Rizky, ayo Mas Ridho yo. Wah, Mas Fahri sudah memakai barungan kucing kuning. Oke, sip Mas Fahri, semangat ki. Ayo Mas Rizky yo. Bocile, walah bocile yo kuat guys yo. Nah, yo Ciro lumayan. bunderan pentul dereng wonten bunderan pentul sing kenal apa gol sing ngobaro kalawan wandane wonten wong anak sikil mampu manuk paten trumit logo gedheneng magilo-gilo oi iya tara oi bu Oh, yeah. Paguyuban seni barong Ridho Mundo. Yo. Yo. Ya. Oh, yo. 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 Ya kalah. Yo. Iki 3 barungan Fahri and Ridho sudah dimainkan yo guys ya. Wis tak maino bareng-bareng guys. Anek barungan
Demak kuning. Oke guys yo, sing nganggo Mas apa iki? Mas Fahri. Mas Fahri Arianto Putra. Si raja muletnya Fahri Enrido. Oke. Sampingnya. Oke, mulet yo. Oke, iki ada barungan jamang biru besar. Ki andalane Mas apa iki? Mas Rizky guys yo. Bocilnya Fahri Enrido iki. Wis bocil, pinter barong, iso nganggo barungan apa ae sip. Napa kuwi? Bercoblok. Alamak. Mas Rizky bar ceblok guys yo. Kecelakaan. Numpak sepeda yo. Enggak. Ndak apa? Alah. Di apaan? Di Mang. Nang sekolahan yo. Nang sekolahan Mas Rizky. Alah ndik mau. Alah. Ayo saiki Mas ki barungan macan putih atau barungan Demak oren guys yo. Sing nganggo Mas Rido. Oke yo guys yo, Mas Rido iki. Nah, iki engko sing kloter kedua milih barungane yo guys yo, sekarep guys yo. Mas Fahri arep nganggo barungan apa sing kedua? Ya Mas, merah. Mas Fahri mau pakai barungan devil merah. Ayo Mas, ambil Mas barungannya Mas. Ayo, sini yuk. Mas Rido sing kloter kedua nganggo barungan apa Mas Rido? Iki yo. Devil biru yo. Iki guys yo Mas Rido. Yang kedua pakai barungan devil biru. Mas Rizky isek nganggo barungan jamang biru besar yo guys yo. Nah. Engko le. Wes ayo main yo. Yo sip yo siap. Nggih pira? Wes ayo Mas, nggo Mas barungane Mas. Persiapan yo. Nah, cek ki Mas Fahri iso pura iki. Klebete kok rotol iso Mas. Sip. Ayo Mas, angkat. Walah, oke yo guys yo. Mas Rido yo wes, ayo Mas Rizky yo. 1, 2, 3, ayo main. Lasaru para banyo para busingo barong. Kapidaja dening para busingo barong kang sami mlebet wonten ing pucuk jroning wana kang arep wana lirboy. Wana kang aran Alasrir Gede Boyo kang arep pekiwuh. Alas kang sumodol akeh bebaya pekiwuh kang gedhe goro-goro kang gedhe. Kapika sak warnane kewan alas kang sarto galak. Wadya bala Prabu Singo Barong. Wadya bala Prabu Singo Barong naga grahana naga bagindu naga Prabu naga Samudra. Singo Barong raja kang kaki risi. Oke guys yo, ki 3 barungan devil merah, ada barungan devil merah. Ki guys yo, sing nganggo Mas Fahri, lagi-lagi Mas Fahri yo guys yo, sing nganggo barungan devil merah, devil biru. Oke. Terus yang ki barungan jamang biru besar ki sapa iki? Mas Rizky guys yo. Bocilnya Fahri Enrido iki nganggo barungan jamang biru besar. Ki ada barungan devil biru sing nganggo Mas Rido yo guys yo. Oke yo guys yo, ki berarti wis nganggo 6 barungan Fahri Enrido. Sing pertama ndek mau nek barungan Demak.
Sing kedua iki ada barongan devil merah dan devil biru. Ayo closingan yo. Jangan lupa like, comment, dan subscribe di channel Varian Liga. Dadah.